Dewan juri ingkang dahat pinormatan kadang lomba ingkang kula tresnani dipun tepanaken nami kula Rehen Ardianata Kipani Putra saking kelas nomor undian peserta setunggal. Badhe nyariosaken dongeng saking Kabupaten Rembang kanthi irairan Nampo Awang. Cariyos menika kapetik saking dongeng rakyat Kabupaten Rembang saking buku Poseri Y. Media ingkang kula ginakaken media para kadang sedaya monggo sami mirengaken nggih. Sampokong utawi dampak awang minangka saudara ageng ingkang saking negeri Cina. Piyambakipun kagungan olah badan inggil nanging emang sangat. Piyambakipun sampun durhaka kalih tiyang sepuh. Dampak awang inggih menika keturunan saking keluarga biasa. Bapa sampun sedo sapunika pisah kaliyan biyungipun. Piyambakipun sampun kasil dados tiyang sugih. Saha sampun misuwur saking kepinteranipun. Ananging piyambakipun boten purun ngakeni biyungipun manut. Lingsem tiyang sepuhipun kerondong. Biyungipun rumaos kuciwa manahipun nuwun lajeng kaliyan Nampo Awang. Kebangetan karo biyung. Mengko biyung lairake. Tega tenan karo biyung. Lajeng biyungipun prasapa dhateng nyumpahi Nampo Awang supados kapalipun. Nampo Awang tindak dhateng Tlatah Jawi badhe kepanggihan kaliyan Sunan Bonang. Antasipun Nampo Awang kepengin sinau prasaja. Dumadaan wonten angin kenceng sanget. Saengga kapal ingkang dados titihanipun Nampo Awang kaliyan pendheripun amipun. Nanging Nampo Awang boten nglopro pungkasanipun dumugi Nampo Awang gadah kapitayan kaliyan Blacak Mila. Nanging dereng kawujudipun mundur dumadaan wonten kinanggur ngendikan, "Hei kisana ampun dipun mundur." Lajeng Nampo Awang ngendikan, "Menika layar kula." Manahipun duka kaliyan ngendikan, "Sinten ingkang ngalang-alangi badhe kula pejah." Nampo Awang pasulayan kaliyan kinanggur. Kepireng kaliyan Sunan Bonang kangge ngloronaken Nampo Awang. Sunan Bonang ngendikan, "Hei kisana, leres menika layar kisana." Nampo Awang ngendikan, "Inggih Sunan Bonang." Sunan Bonang ngendikan, "Saged dipun pundhut." Nanging wonten selonipun wekdal Sunan Bonang ngendikan, "Kala wau kedadosan prastawa boten limrah." Layaripun Nampo Awang dados selawurnipun. Nanging Nampo Awang boten kendel ngangge kegiatanipun batin ngendikan, "Menika boten slopetak nanging layar." Saha pawartos menika dumados kalih-kalihipun sami masta. Selo kaliyan layar dados rasunyatan wong salwarsa. Nampo Awang saha Sunan Bonang lepat ngendikan, "Selo boten saged dados layar malih." Dipun wastani selo layar utawi patung. Nampo Awang ngendikan, "Sunan Bonang, panjenengan saestu pranyata sekti mandra guna." Sunan Bonang ngendikan, "Tiyang ingkang kagungan sumandha ilmu kang iki boten paring kumalungkung utawi sombong." Nampo Awang ngendikan, "Matur nuwun Sunan Bonang sampun maringi pangertosan dumateng kula. Saking kedadosan menika Blacak Mila boten saged nampi. Blacak Mila ngajak adun ayam kaliyan Sunan Bonang. Pungkasanipun ingkang menang Sunan Bonang, lapangan adun ayam menika dipun wastani lapangan adun ayam wonten dusun Bonang Kecamatan Mas Kabupaten. Waktu layar utawi selo layar menika rumiyin saking ketepian ketingal wonten layar. Nanging sak menika selo kapur sampun kathah supetipun saikilipun bungus kapur saking kerti. Miturut saking kepercayaan warga sekolah menika ambedai terang. Sinten ingkang saged balang ratusan ageng ngantos pucuk selo layar menika. Pramila yang kasebut gadah kasebut. Dados dudutan cara semenika tiyang ingkang kagungan sumandha ing ilmu kang linuwih boten arupa-arupa utawi sombong. Gadah asa. Kados sakmenika layaripun taksih wonten ing papan Taman Kartini ngantos dumugi sapunika. Menawi selo layar utawi watu layar taksih wonten ing penggunaan Kecamatan Langsung.
Mekaten cariyos ingkang kula aturaken matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.